wong kene iki piye ngono lho. Terus aku urung atraksi urung tepuk tangan kok iso. Tak dugoi. Bu niki lanjut to mboten? Lanjut. Lanjut atraksi nggih. Nggih. Lanjut atraksi. Nggih. Nyawer pura? Saweran urung buka to saweran lanjut ditangkap atraksi karo Solah. Lah kowe kok malah nyakan menali mijate lae kok. Wah. Apa? Dewe iki gak atraksi. Oh, ayo tung tak tung dak dak tung ayo tung. Ya kok suwi men. Sik tok pemanasan aku ki butuh apa semangene. Oh iya. Pemanasan ya. Ayo anu balen iki. Sik. Apa? Apa? Jadi fungsine pemanasan kuwi nggih. Kene iki ora koyokan. Karo koyo kene. Iya iya. Mambune aku koyok pokoke padha apa gandol mesane. Coba. Nah, niki. Pripun mulih niki? Atraksi nggih. Nggih. Ayo. Nggih. Kula niki nggih. Nggih.
aku. Sing ngakon duko aku. Aku lho gorenge. Jumbo rengkeng. Rengkeng iki piye, Bu? Kayang. Kayang lho. Nganong tahun-tahunan lho terus kayang lho. Ayo gak atraksi Among sih, iki ngono Sita, Sita, iya, keluar sini ki, ibu Noe. Ayo, oke. Ayo, kok nasu toh? Gampangnya kok nasu. Sesungguh gampang ngaraku wes toh tenanan, tenanan ngaraku bro. Ayo. Kayang karo mlaku. Yo, kaya karo aku. Lek ngono kuwi mentok goblok. Iya nak goblok to suruh. Kalau kente kan. Anggir gendeng. Yo, ayo kalang meleh, Grek. Saos sing ngene iki, Facebook kae mboten. Ngono ku ya totalitas iso. Cuma gawe cangkemmu. Yo kena aku totalitas bumi kekuatan iki. Ayo, kan Matur suwun, Mbak.
matur suwun pokoke lancar rezekine. Panjang umur, sehat selalu. Amin. Pokoke kabeh kon iki piye? Hah? Oh, bahaya itu kan. Bagus. Tak omong. Napa? Omong. Heeh. Napa ora? Bagusnya ta iya, ngerti aku lek bagus. Singkat ki ora. Singkat ta iki. Singkat wis ora. Iki lho sing anu iki. Mas, Mas. Ya Allah, bener susu sak gapura iki kan. Ono ku yo sepak, nyawani awake dhewe wis matur suwun. Iki ngono pipi jaluk iki. Iya, kamu ha. Yo. Yo. Ayo ke. Dupo iku ora sembarang dupo. Ha iya. Aja ngawur rek. Meneng kabeh. Kalah otot kek. Kalah tuwek kalah otot kek kowe kek. Ayam sayur kek. Iki bukan ngerti lho iki. Ayam sayur. Allah, Julia sangka muka-muka kena aku ya Allah. Iki ngono kembang api kok. Iso dupo nek dupo nek sapa to iki. Mari lumet iki ya to. Aku nurus ning kengke to iki. Kae lho. Heeh. Yo Loh, kembang api kuwi kek. Ayo, Masil. Ayo lo. Habis, ya habis na.
Tekno. Sik. Aku ki gumun. Jate wong kene iki ngerti aku ne wong pulau ki ta yo rada gunung, ngerti? Ya orane ngono ki maksudku yo kanca-kancane lho sikile apik. Ya Allah. Sa, kancamu sa. Nek ngono jenenge sapa? Deksek. Ya Allah. Ora. Iki Jatel, iya dia ora apa-apa. Jatel yang ngene iki semok. Ning ngluwi banget. Iya. Ya ngene taji, ya Allah, ya Allah. Lha wong apa iki teko kene arep ngedeki aku. Jatel iki arep teko aku. Bisa. Tak omong. Jatel iki lek pripun koyo ngono kae. Heeh. Lha iki luwih pripun nek jane iki ya ora apa-apa sebenarnya sepaton. Ya apa-apa. Iya. Kasih jatel ini itu kasar. Tak omong nih. Jenggotmu syukuran. Wong aku ditangga kok jenggot ra cukur. Pak Tutoy, ndak daerah kaya pasanganku sing romantis kaya ngene iki. Yo, Mbak. Dewe ya apa-apa, Dek. Aku kok ngedone pasir ya apa-apa. Aku kaya artis semedon iki. Ada bajingan kok iki. Kenapa? Udah mikir. Pak Dudu Apin. main Wes kowe balik. Mikir kok. Nyapa to? ora nesune. Nyapa? Jatel matane PC. Jatel itu koyo ono PC gitu. Kudune iki rating lho rono lho. Rating. Lah wis pokoke wis madhep kene lho. Tak tuntun. Wis apa kok nyesen. Ono kuwi to. Rezekiku dhewe yo. Kabeh rezeki yang bisa sing ngatur. Kowe karo iki Palman iki to. Rezeki.
Jatuh belajar yang ini itu aku nek. Tak omongi, aja ngono. Ora lho iki kok wis mbok-mboken kok dadak go anak barang. Kaya rumah saku iki kok ora iso go bojo barang akeh. Oh, iki. Adik ya Allah, iki digo anak. Anake ben payu ngono lho. Generasi penerus. Ini saya belajar. Nang yo ora kaya robot. Ora masalah. Kene iki minggu saiki ora tau latihan. Dadi wis ora kuwi. Aku ki bisa lagi sing bener. Angel ora. Baleni aja Mas Ki. Tong adik kecil. Ora masalah. Ora iso jabel narkam ya iki lho. Harimau sing narkam. Iki sautawe sampeyan sekam iki arep bebujukan. Enten kirangan dhewe yen pangapun sakunipun. Matur suwun sanget menawa aizul faizil laipun padha.